Mas Adiman di mau cari bawa nih Mas Adiman. Yeah. Di Mas Adiman. Nah, ini kalau kau yang gak senopati. Oh, ngonten gua. Gak gua wajudan. Ayo. Nek Mas Kapling gua Mas Langgeng. Oh, jadi gua Mas Langgeng ini jadi ngisi serabutan sumuk jari. Gak mengke. Di Mas Adiman. Ayo, ayo. Gak mengko. Sering terus sama, terus apa nggak terus tak, tak ayo. Mas Adiman. Bapak-bapak Sadiman jajak mriki Pak Kepala Desa Pak Sat. Oh, iki nyumbang Bapak-bapak Sadiman sugeng dalu bujange. Nggih, sugeng dalu. Niki anu, napa nggih? Kula niku nggih diplekoto tiyang wingking. Nggih, pripun? Niki kula nyuwun caping gunung mawon. Oh, jam sare niku mangke kesane Pak Polo. Ah, nggih. Caping gunung Pak Polo mengke nggih, vokale nggih jos. Nggih. Jijenglenge mboten, Pak De. Nggih, monggo mawon, monggo kersa. Ya wani ora jengkleng kok padha kersa. Mboten wantun niku, Mas. Mboten wantun. Masa gur galak brengos. Monggo, Mbah, dintinganipun. Nggih. Saben bengi nyawang rasa jenglenge cowok iki menikmati suara mas oh yo angkatan bersenjata kok nduk aku ra wani ngajak apa kuwi angkatan oh angkatan di angkatan barang-barang. Nggih. Monggo, Mbah. Yen memajang. Yen memajang. Mung karo janur kuning. Sing dikudang sinten, Pak De? Tak kudange bapakku dalang sing bagus dhewe. Nggih, niku ora ngutang wing lelepke. Emane ra duwe bojo. Yo. Bagus-bagus mboten duwe bojo. Ya urung. Kademen. Ini nggih tenan kok dhewe iki sing pediding. Ning pun rombeng ini kira dok sumuk niki. Ning kedah padus niku. Penting. Gah, nek kayak gur kaya mbiyen kayak rusake wegah. Mriki kathah. Ora iso macul ya, Mas. Jenengan matur kalih Pak Kadus. Mengke lak dipados kowe. Kembang. Kembang wae waton guno song la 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 paciten sarwi panas hujan ayo yo ayo yo ayo yo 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 jangan so-so demen ora panasudan panasudan aling-aling capek guno yeah.
Up. Nadyan, mangga. Nadyan wadon sarta larana. Langsung sak langgamipun. Lanjut. Oh, langsung nggih. Oke. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang. Iya mate janji ning saiki opo lali. Karene wae katurutan sing digadang yen tak do sing saiki ana lali ya senate-nate dongi seko jago yen mendo saksi capek dulu suka bisa nyawa Dek jaman
Nggih. Nah, oke, terima kasih dan rasa hormat yang sebesar-besarnya buat Bapak Kepala Desa. Mudah-mudahan tetap lestari anggenipun ngasto kepala desa, waraganipun tetap mempererat tali persatuan dan kesatuan. Sakderengipun Mas Kapling karo Mas Langgeng datang ke panggungan, tak selingi dhisik karo adik-adikku penyanyi lagu ini salam pembukaan, mereka kagem ibu-ibu penonton yang rawuh ing dalem menika. Salam hormat saking Bagong Laras, tembangipun tembang kangen, kangen kalian guyub rukun penjenengan warga dusun Banaran sak kiwa tengenipun, ugi kangen dateng rasa persatuanipun jian hebat dan benar-benar hebat. Mereka salam saking Mas Kapling selaku anggota DPRD Kabupaten Wonogiri saking PDIP. Setelah lagu tembang kangen, niko rasa hatine Mas Kapling kepada warga masyarakat, terus Mas Kapling karo Pak De Langgeng pinarak datang ke panggungan, mergo lagu ini mengko nyuwun ya kuwi rondo telas, oh sido rondo, oh ngono ah. Coba adik-adik penyanyi keparang ojo meneng lagune tembang kangen spesial kagem ibu-ibu ingkang rawuh ing dalem menika. Video syuting, ya, terima kasih. Menika saking asli putra daerah ing dusun Banaran.